ngrasani neng saben dina lumayan proses api dulur penuh dengan kesabaran nek ngeramut bonsai ngene iki cuma sak bonsai tok. Cintaku mbok yo sampun le nesu kabeh iso rasah kudu nganggo mecucu iman paras ayumu ndak beda karo atimu rungokno tembangan manisku duh sayang ngapunten saestu yen dereng saged nuruti apa karepmu tapi aja sumelang ana dina liyane bakal tak upayake muga piye carane besokku ora bakal luntur sayangku ora bakal goyah senajan kahanane bubrah aku bakal setia ora mungkin mendua matur suwun sampun